Bismillahirrahmanirrahim. La yakhillu lakan nisa'u min ba'du wa la an tabaddala bihinna min azwaji walau a'jabaka husnuhunna. Walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminu. Wa kana Allahu ala kulli syai'in raqib. La yakhillu la halal laka kedhe sira Muhammad sapa nisa'u biro-biro wong wedok. Kita iklan tak la takhilu sebagian kiroah wal ya ilan ya la yakhilu. Mimba du sause bojo sing songo itu. Intinya sause Nabi nikah 9 itu sudah tidak halal lagi menikah yang lain. Ba'da tis'i sause garwa songo Allah tikang ikhtarna kang wis milih sapa lati ka ing sira. Wala antabat dalalan ora sah yen to gawe ganti sira. Gitar ki ihdata en kelawan ninggal salah sini tak loro sangga lafat anta tabadala fil asli ing dalam asline. Terus niku lho tanazzalul malaikatu dari lafat apa? Tatanazzalu. Kok nak darani fi ilmati kok rofa ndoma darani fi ilmu dorek kurang napa? Niku tak dua sih. Gitar ki ihdata ini kelan salah sijine buat tak loro fil asli ing dalam asline. Kowe rasah genti bihinna kelawan nisa sing songo iku ora oleh mbok gentin. Min azwajin saking pira-pira bojo. Bojo iku pasangan. Bi an tutol liqahunna gambare arep yen to megat sira guna nisa au ba'da guna atau sebagian nisa. Watangki halan misale nekah sira badalaman ing gentine wong. Badalaman ing gentine wong ate wong wedok tolak ta kang megat sira. Walau ajaba senajan to gak wono kae sira. Apa husnuhunna apa kebaikane utawa ayune nisa. Ilama kecuali wong wedok, malakat kang miliki apa ya minuka, apa kekuasaan sira. Minal imai tangan tengen sira manane kekuasaan sira minal imai sing pira-pira amat. Nah iku fatahil lamu halal apa amat laka kedhe sira. Wakat malakalan teman-teman memiliki sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'dahunna ing sakwise garwa sing songo iku miliki Maryata ing Sayyidah Maryam. Wa waladat lan ngahirna sapa Maryam lagu maring Nabi Ibrahim ing Sayyid Ibrahim. Wa matalan kabudut sapa Ibrahim fi hayatihi ing dalam zaman sugeng Nabi. Wa kana lan ana sapa apa ala kulise ing atase saben-saben perkara raqiban iku sing neliti hafidhan sing adat amal apa njogo amal. Ya ayyuhalladzina amanu wa wong sing iman la tatfulu aja sowan sira kabeh buyutan nabi ing pira-pira dalem nabi illa idana kecuali ento jika izin sapa lakum kedhe sira kabeh. Itu hule ing dalam sowan. Carane tiga izin misalnya diduai lan ditimbali. Tiang ora oleh sowan nabi kecuali ditimbali. Ila to amin misalnya maring pakanan atau demi acara makan-makan. Nah iku fatat fulu mongko iso mlebu sira kabeh iso sowan sira kabeh. Kaya nadirina tur hale ora oleh ngenteni sira kabeh muntadirina sara kena ngenteni sira kabeh inahu ing matenge to'am. Nafhahu tegese matenge to'am. Nek cara dhisik darake urip mati diteni matenge ora barbar. Masdaru ana yakni utai lafat inah itu jadi masdare ana yakni inan ana yakni inan manane mateng walakin idza itu tetapi nalikane den undang sira kabeh fatfulu mongko sowana sira kabeh kena misale kepeksa ditimbali terus mangan faida ta'im tu mongko nalikane wis mangan sira kabeh fantasiru mongko nang bubar sira kabeh dadi oleh permangan sowan nabi permangan jagungan permangan yo mulai wala musta'nisina lan ora kena asik-asikan sira kabeh. Wala tumakinu tegese aja tenanan, maksudnya aja mau cara mriki. Tamkinu tamkusu nopo tam sak iki. Sak. Wala tamkusu lan aja meneng sira kabeh, wala tamkusu lan aja meneng sira kabeh. Kitab Kulo ora dieron iki termasuk kitab korban gembar ini karek ning kamar dieron. Kitab Kulo sing gembar niku kalih, kitab Sawi Bejalale. Bagian radhiara, yang boten untuk teh. Wala tamkusulan ojo meneng sira kabeh musta'nisina hale asik-asikan sira kabeh li hadisin maring jagung. Min ba'di kum sangi sebagian sira kabeh li batin maring sebagian sira. Kowe nak sowan nabi ojo asik jagungan.
Inna dzalikum saat temene mengkono-mengkono jagungan temenang ning daleme Nabi ayil muksa terus menang ning daleme Nabi ku karena ana apa al muksu iku nglarani apa al muksu an Nabi ya kanjeng Nabi. Fa yastahi mongko isin sapa Nabi, isin nerangno, isin nunjukno kersane nak beliau gak berkenan. Mingkum saking sira kabeh. Isin ayu bicen to ngusir sapa Nabi kum sira kabeh. Lawa wa ta'ala iku yastahi ora isin sapa apa. Mesti ora isin minal haqi saking jelasno barang hak. Allah itu barang hak apa saja dijelaskan. Surah pantas lah. Pokoknya nak itu penting diterang. Ayu frijain to ngetokno sapa Allah kum sira kabeh. Layat teruku ora ninggal sapa Allah bayanaru ing jelasno barang hak. Wa Qur'anan dinwa sapa yastahi dia ing lan ya wa fidatin kang siji. Tapi umur ngalami iklal. Wa idza sa'altumuhunna lan nalikane njaluk sira kabeh guna ing pira-pira garwane Nabi ya sewajan Nabi tegese pira-pira garwane Nabi sallallahu alaihi wasallam mataan ing siji barang misale fasalu moko njaluk sira kabeh guna ing nisa min wara'i hijabin saking si gurine satir sitren utawa gurine satir gurine hijab terus kados omah-omah riyen ana spesial dadi nak omongan mbek garwane Nabi liwat spesial wae liwat napa hijab. Lalikum ta mengkono-mengkono kabeh adhar iku luwih nyucekno likum maring ati sira kabeh. Wa qulubina lan atine para nisa. Minal khawatiri sing pira-pira gemrejete ati al muribati kang marai mamangno. Ya mau misale kowe masih takdim ning gone wong wedok liya tapi nak roh wayu banget kowe nyesal bojomu elek. Nak kono elek tokok kok bojone elek sadok ora roh, napa? Adok ora roh. Lalikum adharu likum lan ana tokoh nasional tuh kok bojone nom. Aduh, kok nom. Kita sing ra ikhlas kok akeh. Ya jane kowe kudu seneng to, roh kiai bojone nom dadi semangat. Kok malah sawangane dhewe ora napa? Ikhlas, Bro. Repot. Kiai kok repot. Di bojo elek iku ora di hiburan. Belum di kanca kiai bojone aja Gus lha bojomu kok ae. Lah kiai lho biskop ra pantes, lho dangdut kapan. Hiburane yo bojo iku mulane wajib ayo. Anak wong awam bojone elek ra apa-apa, mengane delok jare-jare ngono. Berarti jenengan ngalah yo ora ngono. Tapi wong awam iku penak, wong awam iku penak. Lho dangdut yo pantes mlebu masjid, pantes miso wong yo pantes. Mlebu swarga yo pantes, mlebu neraka yo. Sesuai penak. Soale penak wong awam iku. Kulo tertarik. Kalau mau marah itu diri ngalim ya seneng, gaya awam seneng, penak urip terus, penak. Diutang ya pantas, ditagih wong disentak ya pantas, oh penak. Di PHK ya pantas. Nah kiai ini serap pantas kabeh. Bun rokok ya ora pantas. Udah swarga orang tuku tiket dadi seloro. Wa makana lan ora ana iku lakum kedhi sira kabeh apa antu yen to nglarani sira kabeh Rasulullah mutus ana wong bisa lan apa wae. Wala antang ikulan ora ento nekai sira kabeh aja ing pro garwane Nabi mimba di sang sause Nabi abadan dalam selawase. Kamu itu tidak boleh menikahi garwane Nabi karena itu minangka ibu kamu. Wa azwajuhu napa ummahatu. Inna dzalikum sa'tamne mengkon-mengkon niat nikahi bojone Nabi. Sekedar niat karena ana badalik inta wa mungki Allah iku adiman dosa gedhe dan ban dosa adiman. Intuk tulamun ngetokno sira kabeh sing perkara auto puto nyembunyiana sira kabeh ing safini kabihina ing dalam nikahi garwane Nabi gak tahu sause Nabi. Kamu punya niat kamu omongkan atau sekedar kamu pendam di hati punya cita-cita menikahi mantan garwane Nabi, itu tetap fa inna wa muqasatamnya Allah, itu tetap dosa besar dan Allah tahu. Fa inna wa muqasatamnya Allah itu karena ana sapa Allah dikuli sing lan saben-saben perkara iku aliman dan sikir so fa ijazikum mongko males sapa Allah kumisra kabeh alih atas sesuk. La junaha alaihi niku waca iki bisa paket nih. La junaha ana salah iku mujud alaihinna ing atase ikilah azwajina. Tadi kan orang lain enggak boleh sowan langsung ketemu istrinya Nabi, tapi orang lain. Sekarang orang keluarga. Enggak masalah garwane Nabi jagungan fi abaina ing dalem bareng bapake, wala abnaina lan ora ing dalem anake. Kan sebagian garwane Nabi pun gak ada anak. Terus Umi Salamah pun dia anak jenenge Salamah misalnya. Gak banyak lah garwane Nabi sing pun gak ada anak karena maksudnya anak yang tidak dari Nabi.
Mulane fikih teng Indonesia itu rusak. Kulo nate diprotes ke santri kulo. Dengan fikih itu ana kalimatnya. Fikih takrib. Tidak boleh seseorang itu menikahi bojone bapak. Wala ayang iha zaujatal ab. Fikih biasa. Yang enggak boleh dinikah itu diantaranya apa? Bojone bapak jare santri-santri desa itu kan repot. Gus iku ora ibu kulo. Mergo nang Indonesia rata-rata bojone sitok. Dadi nek bojone bapak kan ibu. Paham? Bocah kok Jawa banget. Dadi wong ora oleh nikahi mboke. Ya jadi sing lahirno kowe jenenge mbok, paham ya? Lah bojone bapakmu yang lain mbokmu jenenge bojone bapak. Dadi wong Arab kan rabi papat. Sing sitok kowe aja rabi mbokmu. Ya sing lahirno kowe lho sing dadi kowe urip ngene iki lho jenenge mbokmu. Terus wala ayang iha zaujatal abjo nikah bojone bapak sing telu iku. Lha wong Indonesia kan rata-rata bojone sitok, mulane aja nikah bojone bapak. Lha iku ora ibuku. Kan single terus. Wong Arab mah bojone wong Arab upah. Kulo di kanca haji, kerja teng Arab. Laka harimna, wasita mesin ten sitok apa loro? Wasita innalillahi wa inna ilaihi. Jadi orang Arab bojo sitok iku innalillahi. Wasita Indonesia ora, bojo loro sekarang ngenteni musibah malah innalillahi. Tapi begini ya, saya itu ngaji di kajian di mana-mana sering bilang. Meskipun kita tidak kurani punya nikah 4, tetap itu yakin. Pokoknya tetap yakin secara akal. Tadi saya ulang-ulang. Kalau betul nikah itu nolong perempuan yang lemah itu baik, maka nikah orang 2 lebih baik, 3 lebih baik. Asal nulung loh ya, tidak ada bikin masalah. Karena dengan ini kita percaya kalau Rasul itu benar. Kenapa sih? Semua Rasul itu kan istrinya banyak. Sehingga kalau kita janggal secara akal itu tidak baik. Tetap kita husnudon bojo siji nulung wong sitok ya apik menawa wong loro kemudian tetap begitu cara. Meskipun kita sendiri enggak punya nyali atau enggak ada yang mau, itu masalah kita. Ya itu masalah kita, enggak berani atau enggak ada yang mau. Tapi jangan membiarkan logika ini habis. Kalau logika ini habis, nanti kamu kayak orang barat. Para nabi itu dipersepsi tak cukup dengan istri satu tapi istri banyak, itu bahaya neraka. Karena tadi pernah dihitung ada orang itu masuk surga, semua dosanya enggak ada, amalnya baik. Dia ditunda masuk surga itu karena istri kamu satu. Ditanya apa salahnya ya kalau istri saya satu? Ada 3 perempuan yang gara-gara kamu nikah satu, yang potensi jadi wong macam-macam. Gara-gara gue bojomu satu. Setidaknya kita istighfar dari kasus itu. Ya sudah fair kita istighfar. Jangan-jangan sebagian orang itu karena ada kita nikahin terus masalah. Tapi tentu itu tidak salah kita ya, salahnya yang salah tentu. Tapi kita juga merasa salah. Caranya ini istighfar ya, tiba gue praktek dong. Ada perahara, jadi tulang milah istighfar. Milah istighfar atau jajal? Jawab, milah istighfar atau jajal? Istighfar, alhamdulillah. Astagfirullahaladzim. Ya, lagi misalnya gue jadi malaikat, rasa jadi pangeran gak mungkin. Gue jadi malaikat, tukang nulis. Ada perempuan di kampung itu ada perempuan 20. Pangeran nedir wong lanang mau 4. Berarti pironan? 5 cek kurang. Sing 4 ada. 5. Hah? Untuk 5-an. Gak sing kira-kira bagiannya papatan. Contohnya 40. Apa? Laki-laki 5. Udah belum pinter. Misalnya kita jadi bayang ngono, gak ben kowe kulino cerdas, ya kulino cerdas. Paling enggak itu mukmin lah. Ada lelaki 5 di kampung itu perempuannya 20. Terus semuanya takut mak-mak tadi. Takut powernya mak-mak. Ya, suami takut apa? Istri. Terus rabi sitoan, berarti kalau biro 5. Ya. Loh, iya kalau 5 mau paling mau. Aduh, cerdas Mustafa kok iso. Jadi masih deh kepengen tapi rawan. Tambah jenggot biasanya tambah gampang wayo ya. Aliran dindi kan berjenggotan doa itu kok jenggotan gak wayo aneh. Berarti kalau 5 cek berapa? 15. Oke, 15 ini kira-kira yang namanya manusia punya kebutuhan biologis kan? Punya. Kalau mereka nyuwun sewu sampai lesbi atau sampai melakukan penyimpangan seks atau penyimpangan sara-sara, kira-kira yang disalahkan tuh siapa? Ya orang 5 itu.
Nah ini masalah. Meskipun kita tidak berani sholat nggak apa-apa, kamu tentang istighfar. Astagfirullah. Dua masalah, nggak masalah. Astagfirullah. Itu sok kayak tapi kamu jangan sok suci, merasa itu baik-baik. Ini penting supaya kamu tidak janggal dengan Nabi. Saya ulang lagi, tidak janggal dengan. Coba sekarang, banyak lelaki yang mati itu demi Nabi, bela-belain agamanya Nabi. Dan jandanya itu terus dibiarkan oleh Nabi. Ini nggak fair. Dan itu nggak ada cara halal lain kecuali gini. Karena gue kan nggak mau seneng-senengan SMS-an. Kan nggak mungkin Nabi SMS-an. Memang untuk halal itu harus. Nah gue kan nggak. Gue pacar dong, gue alternatif. Gue seneng. Kan gue gak Nabi. Pasek ono ya pantas wae. Tapi ini masalah Nabi kan nggak boleh seperti itu. Makanya ini penting, makanya kata Ibnu Hajar al-Asqalani, kalau kamu tidak bisa iman secara nafsu, secara rasa, imanlah secara akal. Itu tadi misalnya secara akal, kenapa sih para nabi istrinya banyak? Karena nolong orang satu baik, harusnya nolong orang banyak lebih. Dan Nabi mampu melakukan itu. Karena tadi, kalau kita misalnya mengasumsikan ada perempuan 20 dan lelakinya 5, itu kalau kita nikah satu semua kan masih 15. Nah sekarang faktanya di dunia itu banyak lelaki atau banyak perempuan. Udah pinter. Nah ini setidaknya kita masih punya akal itu supaya jaga iman saja. Kepentingan kita itu mau satu, jaga iman. Enggak janggal dengan Rasulullah. Sehingga ketika para nabi dituduh dipersek apa, kita tahu duduk perkaranya. Apa kita tahu duduk perkara. Itu satu, itu contoh satu. Contoh dua begini. Misalnya Mustafa berukin, bodoh pinterin apa? Ada satu kampung yang perempuan itu 20. Tadi contohnya 20 ya? 20. Terus Nabi kan sempat ngendikan tanah kaku takasaru, tanah salu takasaru, pak ini mubair di rumah. Nah es kadung Rabi itu anak itu ada. Aku itu bangga sama umat kuat. Sekarang hitung saja. Satu kampung perempuannya tadi tetap berapa tadi? 20. Lelaki yang muslim 5. Sekarang 5 ini nekat satu-satu, berarti masih 15. Kemudian ada bandar narkoba atau non muslim atau orang fasik 5 juga. Nekai wong 15 mau, berarti untuk wirona 3 kodoh terus cerdas 3. Ya Allah karim, ya Allah sudah murid terus matur nuwun Gus. Bab iki cerdas, ini tak jak farok itu dora iso itu. Dah, berarti sing orang fasik tadi, bandar narkoba atau non muslim, pokoknya fasik lah. Untuk bojo berapa mau? Zin, posisi berapa? 3. 3 dua anak 10-an. Berapa? 30 ping 5. Berapa? 150. 150 sing Islam grup bojone sitok dua anak berapa? Oh tadi anaknya berapa itu? 150. Enggak anaknya tadi terakhir orang. 10. Ya sekarang misalnya sing soleh mau 5 dia anak 10-an lagi berapa? 50 musuh 150. Kira-kira komunitas di situ kalau pilihan lurah sing dadi yo non muslim. Kira-kira sing nggawa Quran apa ngaji ning masjid sing perapatan kan fasik kabeh. Amin. Mergo kalah mayo. Jajal saiki diwalik. Sing entuk bojo telu mau wong Islam saleh kabeh. Sing liyane fasik minoritas. Nggawa Quran ning masjid pede wae. Sing gitaran sing sungkan. Mergo kalah mayoritas. Kalah napa? Mayoritas. Jadi uang itu senajan rawani poligami, setidaknya menyisakan logika. Betapa bahayanya kalau yang fasik yang lebih mayoritas, yang populasinya lebih banyak. Ya iya, misalnya 150 anak kiai kabeh wis ora saleh lah pas-pasan ngene iki wae. Nggo 150 go jalalan kabeh nalor itu. Lu sing gitaran sungkan. Saiki walian sing 150 go gitaran terus kowe ape go masjid. Go jalalan masjid wis ya. Amin. Dadi wong saleh amin mbek wong fasik prono to. Terus karena mereka menang pilihan lurah menang terus ge pelaturan. Masjid ora oleh adzan banter. Rame ini. Misalnya. Ngaji ora oleh nganggo speaker bisik. Tapi nak judi kesunatan misalnya. Habis mereka menang the power. Karena jumlahnya nak ra gelem ayo perang 150 mau musuh. 50.
Habis orang keramat kabeh. Jadi orang nabi roh. Setidaknya kita paham kenapa Nabi pakai logika tanakahu takasari. Kamu kalau wani nikah ya anak mesing. Kalau contohnya seperti itu ya hukumnya seperti itu. Lah saiki masalah wong Islam wis kadung akeh anggere anak kakean terlantar. Lah iku hukumnya beda men. Itu sing mari masalah. Jumlah wong Islam wis akeh ditambahi tambah terlantar, nambah terlantar. Wong anak loro wis dititipno mboke, bar iku dititipno Pak Gini. Bar iku dititipno pantai. Asuhan. Iku wis perkara. Lha itu kok hukumnya wali antar lantaran wong sitok itu dosa pemenang. Wong loro pemenang terus. Tapi setidaknya dengan logika kayak saya, orang tuh terlatih berpikir ala ulama bahwa sesuatu ini kadung fakta. Fakta adalah mayoritas itu menang dan mayoritas ditentukan oleh populasi. Populasi ditentukan oleh banyak istri banyak anak. Dengan logika itu kowe gak janggal Nabi ngendikan cung nang kawin sing akeh, nah anak yo sing senajan to ora wani nglakoni sing ngomong kowe nglakoni iku sapa aja GR. Mau iki jaga iman, ini masalah jaga iman bahwa Nabi punya istri banyak itu akal terbaik, punya anak banyak juga akal. Paham? Maksud kula mau jaga iman bukan masalah, sampean tetep bojo sitok. Paham ya? Kan terus gak janggal dengan logika itu kan Nabi bojone akeh janggal gak? Enggak kan? Paham ya? Yang penting kowe ora janggal ambek pilihane para. Lane Allah nak bela-bela Nabi walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa aku itu ngutus rasul. Yo tak gawe bojone wae anak putune. Kok Nabi Sulaiman kabare bojone wis sewu salat kabeh jamaah kabeh sak masjid Aqsa rame. Lah misale sewu itu dadi lonte kabeh tak dadi badan narkoba kabeh. Wah, itu menyebar tok. Kowe kelas ndi dadi bojone Nabi apa dadi ikhlas di wong sewu di rabi Nabi sito ambek berserakan di mana-mana. Misale kowe urip ikhlas iki. Terus kowe ora wani lakoni ora penting, kowe ora penting. Iku ora dadi umuran hukume pangeran, tapi akal kita masih tahu. Lha iku jare Ibnu Hajar Al-Asqalani. Nah wis ngene iki disebut wajada halawatal iman. Dia punya kenyamanan iman karena akalnya bisa menerima apa yang dilakukan para nabi. Meskipun dia orang wani nglakoni gak masalah. Saiki wong kudu ora paham ini. Nabi diukur ambek awake dhewe. Jenenge wayawa ya mesti mugo diperset. Menen itu sitok ora cukup ya terus butuhe wong akeh. Lah kowe wis roh ngono, ora butuh wong akeh gak masalah penting nganggo halal. Iku sutek-utek setan PKI. Jadi wis ora paham terus dipadakno wong akeh. Mulane idza sa'a fil mar'i sa'a dulu. Kalau syair paling tak kenang oleh mondok nganti saiki ada pepatah iki. Idza sa'a fil mar'i mesti sa'a dulu. Wong nak lakon wae elek. Done mesti. Misalnya ngene, Ruhin pacaran mbek cawe itu. Angger pacaran mesti diambu. Angger pacaran mesti dikeloni. Suatu saat Mustafa Jigot itu ya pacaran. Gonjakno cawe itu ya ora mungkin Mustafa. Kowe iku rodok maksum Jawa ta ora maksum Arab. Pikirane Ruhin. Ya mesti wis diambu. Mergo dene cara pikirane dhek nemu kadung pacaran gak ngambung iku rugi. Sehingga roh kabeh pacaran itu dianggap diambu. Tapi Mustafa sing ra tau ngambung pacare terus delok ya ra wani. Kok gonjak wani waktu to piro. Tapi kok gonjak wani. Ya misalnya Mustafa dhe pacar, ora tau ngambung ya ora tau nyekel. Terus roh Rukin pacaran, pikirannya ya ngono. Oh tetep ora tau dicekel. Dene tau batas-batasnya. Tapi nek Rukin nyangka Mustafa kira-kira wis ngambung. Iku jenenge idza sa'a ilal mar'i mesti sa'a dulu. Ono wong kok kelakuane elek. Zone mesti misalnya ono wong gay, hampir ketemu calanan ganteng dikeloni diambu. Terus ono wong jagungan mek cah ganteng. Padahal mbok ponakane, mbok kanca, ya ora tau ngono, pikirane yo. Ngono. Nah, artinya gini, kowe nek iso memahami nabi, nabi itu orang soleh, super soleh. Kowe ora memahami yo pancen wong fasik dadi kadok. Mulane ki fasik tak ilangi saiki, paham? Mulane ki kudu matur nuwun, yo matur nuwun yo fasik tak ilangi saiki. Dadi ki anggere don salah mek nabi yo pancen utekem iku. Ya mau pikiran, wong itu nggo kelon, di loro, di kelonan loro, di telu, di kelonan loro. Jadi agar wong di bojo akeh ya demi golek kelonan akeh. Iku fase karo utek ngono. Lah utek fase iki mbok analisis nabi. Iku setengah kafir dah kafir halus. Ya fase halus sampe mikirna kafir. Eleng-eleng ya kok ide ulama, idza sa'a fi'lul mar'i mesti sa'a dzulul.
Misalnya ono wong terkenal pejabat jaluk duit di proposal, terkenal wong sugih hutang. Suatu saat kancane awor pejabat pikirannya yo paling jaluk golek. Padahal nggak mungkin kan orang lain seperti itu semua kan tidak mungkin. Misalnya saya kenal pejabat itu misalnya rakrab, ditakdir kenal. Akhirnya aku orang kenal pejabat tak pikir paling koyo aku ditakdir kenal. Tapi nak tiap uang kenal pejabat jaluk duit orang liya jaluk duit. Lo kalau di konco akrab kata bupati, kebetulan gue takut nih, orang sadulan gue mari atas, lah kok iso? Lah gue santri ini jenengan dulan kok awal. Masalahnya kiai ketemu bupati, nyongkoni bupati ngekei duit kiai. Corono terkenal kiai ketemu bupati harus ngekei duit gue masalah mas. Iya, bisa aku ngelar rawani swandenan kita uang pikiran ini Coba sekarang ada kiai bupati didolani kiai pikirannya uang sing ngekei duit kiai ini kok bupati. Kira-kira. Pikirannya untuk kiro, kok nanti pikiran ngono terus, untuk elek. Padahal bupati sidolan keluar biasa gue kita, ngomongin konco keloteng saja, sidolan tak kok hukum, jorang kayak duit. Cie jajal, kenanganku, ini hubungan aku yang ngaji, nanti saya ini nyorok kan? Dia tak omong lucu bukan dia, nyorok aku, darah ibu kayak duit, jauh gue ini ngel untuk ngaji. Tapi dia mau apa ngaji ngenteni raga bupati ya sadar ngomong tiba eleng-eleng ya kayak tadi. Misalnya ono wong pacaran, tiap pacaran mesti ngambung ngelon. Terus wong liya pacaran yang enggak sampai seperti itu disangka ngono enggak? Disangka ngono. Mergo wong mesti madakno mbek awake. Sehingga saya kenapa menjelaskan panjang lebar tentang bojo akeh tadi. Saya tidak punya kepentingan di bojo akeh. Selain rawani tadi gak mesti ono sing bilang sudah itu sudah. Tapi udah sampai ke janggal be prilakune para. Nah ngono kafir, wong janggal be nabi itu kafir. Nabi itu adalah manusia yang disiapkan Allah semuanya spesial, semuanya masuk akal. Cara memahami gimana ya? Saya tadi tak latih tadi. Kalau ada satu kampung perempuannya 20, lelaki solehnya 5, bojone sitok-sitok berarti mau sing dadi solihah wong 5. Berarti cek 15 sing isoe bojone wong fasik dadi aset pengedar bandar narkoba. Coba sing kedosan sapa? Coba misalnya mbok rabi kabeh. Wong 5 rabi papatan, entek kan? Sitok mulang ikra qiraati, sitok mulang yang dua, sitok nandia, sitok GTPG, sitok gawe tasbih dadi kampung Islam. Terus sing lanang wis pahpoh wis mbok. Pokoknya ini kan yang penting paham pilihannya Nabi. Semua orang tak itu orang dipikir. Yang penting aku paham pilihannya. Wes ikut tak titik. Lu tenang, kalau nanti untuk bicara pas ngipi, gara-gara nerang-nerangnya tadi. Sampai dipetul ulama-ulama ada. Mereka apa? Zaman akhir uang gampang mudah. Hiper sakit itu uang dia disangka hiper. Ngerana rasanya jadi Nabi. Tak contoh nabi bener kafir no. Maksudnya tak menurut kafir. Sayyidah Aisyah rak wahyu masyhur Sayyidah Aisyah wahyu pol nom bisa iku le mantel mek Kanjeng Nabi yo entek bengi wis turu rumah apa cara kene iki Pak rumah paduk langit iki jenenge apa jenenge apa jenenge apa lekar iku Kanjeng Nabi malah salat. Padahal ya cara Sayyidah Aisyah yo tau-tau Kanjeng Nabi kuat. Kanjeng Nabi ora elek koyo kuat. Wong itu orang Nabi mesti seneng kuat jenenge Kanjeng. Ganteng-ganteng wong enak. Arab bisa. Artinya perkasa, orang ganteng manterong buat. Niku Sayyidah Aisyah wis turu rumah. Lekor wae. Rumah. Kanjeng Nabi ku santai salat sampai esuk. Sampai Sayyidah Aisyah kenangan deh. Nak dek ini cek ngadeg. Karena ida koma, mas ngadeg sikile diblodor. Sampai orang ulama sing bayar ya rada nakal ya. Umpama Nabi sujud ya pasti kuno berkut. Jadi angger Nabi pe sujud sikilku tak teko. Engko nak Nabi ngadeg. Tak selojor nang. Mergo dene ku nimtu muqtaridotan benayat itu turune jan. Jadi jajal kue misalnya ke sholat bojomu wae turun ning arepku. Milih sholatnya apa milih bojomu? Kira-kira. Jawab ya. Gak cara kue. Ayo lho bojone aja kok bojomu. Nabi terus sholat sampai selesai.
Mulane kok ora ana garwane Nabi bernabi kapundhut kecuali kagum ben. Nabi sausé kapundhut, Aisyah dadi muta'abbidah ahli ibadah, Zainab yo padha. Haudah yo padha. Mergo kenangane itu dekat akhirat, tambah dadi garwane Nabi kenangane tambah dekat. Ora kok bojomu kenangane mbek kowe yo kelon iku. Mulane kowe mati identik langsung rabi. Mergo dekne wong lanang yo digolo alus ngono wae. Yo kenangane kan kelon. Jika ketika kowe mati ora ono sing ngeloni terus pikirane nang kelon. Rabi yo perkara golek pengganti mau. Digolong al pengganti yo ngomong. Nabi ora ngono itu. Wes ngono cek parahe meneh jare kenangane Sayyidah Aisyah. Ngono iku bar ku metu. Fazir tu alaihi cemburu sekali pasti ke Zainab. Wa yallati tusamini fil jamal yang cantiknya senikat saya itu Zainab. Nabi metu. Tak parani. Tak tiri iku. Pikiranku mesti golek Zainab. Terus termasuk ayu mesti. Iya. Jebule moro baki. Baki itu kuburan. Baru dok baki malah nih riwayat salam nih ahli kubur riwayat Aisyah niate elek dek nututin Nabi. Niate ku paling golek sing anyar. Wis ora ndekne. Assalamu alayka ya ahlal baqi. Assalamu alaikum daraqaumil mukminin wa inna insyaallah bikum lah. Mak iku riwayat hadis delok hadis-hadis sok. Rawine ku Aisyah niate ku elek. Ngincim Nabi ki moro ndi. Akhirnya roh jebul morotin kuburan terus moco iku melahir riwayat salam nang kuburan riwayatnya Aisyah curiga be Nabi jebule ketemu mau kuburan coba jajal iki bojomu curiga bengi-bengi metu nak ra moro ndi jajal sak pembuti ora roh ya ora kudu nakal betul-betul tok ya soal alasane penelitian iso wong cah saiki ya sing rasa apa artinya ngene misale ki biasa nakal yo bayang wong liya yo nakal tapi ora koyo kowe mulane garwane wedine pol jenenge Nabi. Masa Aisyah dari garwa paling disayang, paling ayu, paling perawan. Kenangane kok, ya Rasulullah, jenengan salat nganti ngono sikile mabuk. Iya, nanti kan dadi Nabi sepenak dosa di sepuro kok salat nganti ngono kok. Afala aku nu abdan syakur. Aku justru iku aku kudu syukur. Bojomu duwe kenangan ngono kok kowe. Ayo jajal kok. Mas ora iso munggah kakek utang mesti. Utawa kayak arep bojomu ra gelem wis ngono tok kenangane urusan. Nabiku Aisyah sing paling ayu wae roe mau salat ya. Ya tentu kita fair namanya suami istri pernah hubungan. Tapi ra koyo kowe. Zainab yo padha kenangane mbek Nabi. Umi Salamah yo Umi Salamah ku wiridan mulai Isya sampai subuh. Kowe kok wiridan nanti suwi tak warai kalimat sing nak waca padha wiridan suwengi napa ya Rasulullah sing kula langno sampeyan. Subhanallah wa bihamdihi atadakhalti wa ridho nafsi wa zinata. Jadi kabeh periwayat hadis-hadis wiridan itu garwane Nabi. Terus poso sunat ora kudu nginepno apa? Niat. Iku yo kate Nabi esuk-esuk ya Aisyah pada sarapan. Tidak ya Rasulullah, idzan asumu wis aku tak poso. Seenteng itu Nabi hubungan dengan istri. Kowe ta? Ora ono sarapan wedok opo esuk-esuk ora nakakno. Nabi enteng ya ora sarapan dia anak ora aku tak. Kowe tau ngatoni. Ngamuk. Terus ketika suatu saat Nabi niat poso. Terus Aisyah ditakoki ada sarapan ya Aisyah ada. Ya tahu tak batal. Sehingga jadi hukum fikih nak poso sunat ra wajib diterus. Akhirnya Aisyah jadi sumber hukum. Padahal garwo. Nak jajal bojomu iso gak jadi sumber hukum. Ayo. Sing kiai lah tak korek bojone kenangane mbek sing lanang, nak tukarane. Agar harmonis yo kelon wis ngono to. Nak harmonis yo kelon, nak harmonis tukaran semua to. Ora ono ati koyo kowe ora sithik ora. Lah tadi, mulane kula kuwatir nak pikiranmu elek mergo saat fi'lul mar'i mesti saat duluan gerbong nglakone elek mesti done yo. Mulane jogeman iki kelakuan elek itu. Mulane kowe kula mek wong yo khusnudon. Perkarane piye? Kowe kula nu mek bojo kula ora tau yo duwe. Nganti sakniki. Bojo kula ya anak kiai kudu kiai dadi di tradisi.
Kulo nggih sering ngekek dhuwit tapi bojoku ora ya. Bojoku ya dididik wong tuane sing iso nyukupi pangeran ra bojo. Kulo ya dididik wong tuaku sing iso nyenengno pangeran ra bojo. Dadi aku ora dalu ya biasa, tahajud kadang sinau sampai iso ya biasa. Ya seneng ae wong ulama sinau seneng. Bojoku ya di dunia dia ya asik. Kumpul ya sak kadar aku kan enggak. Ngamuk kok begal-begal. Wong itu ora benwani sing lanang, anak bal malaika khatat. Sing wedok ya dalil. Lha iku nak kodak napa kok ora ono laknat-laknatan. Mestinya cara berpikir kita begini. Allah itu zat yang mensifati dirinya wa annahu wa hakawaka. Allah itu zat yang bikin kamu bisa tertawa dan zat yang bisa bikin kamu nangis. Tapi kita ini sering mengatakan, sing iso nyenengno aku nak bojo nrima nurut goblok. Lha apa makhluk sifat iso nyenengno kowe iki sama. Sing iso nyenengno sama apa? Wong bolak-balik tukaran mbek bojo. Tapi kula ya asik sinau, bojo kula ya asik terus. Karena sing iso nyenengno pengen. Mungkin ada masa-masa sebaiknya kita itu lagi tukaran. Ben bojo eling ibuke meneh eling keluargane mergo mantel sing lanang. Nek eling terus malah pedhot keluargane. Baru kayak tukaran mbek kowe nelpon ibu, nelpon dulu, jadi akhirnya punya kekuatan lagi. Sing kowe baru kayak nang-nangan eling kitabe, eling. Kan bagus gak? Ora. Kowe balane setan tukaran terus sudah tunda. Dan saya ini mudah-mudahan kelakuane setan ta manusa. Lah kowe ora tau saleh meneh iku akhire uripe wis ngene. Mulane mareni, ora saleh iku mareni, mergo mau ida sa'atul mar'i. Contoh menang ini Sayyidina Umar kurang terkenal di Sayyidina Umar kotok epol. Tapi jangan bayangkan Sayyidina Umar nabi bojone kotok masyhur. Ada sahabat mendiamu ibu bojone pas itu Umar jadi khalifah. Datang ke khalifah Umar. Ya khalifah saya mau matur. Ono apa? Pas mau ditakoki ono apa bojone Umar pas digodhe itu dua. Sampun ya. Loh, orang kodok dan itu Umar gak emosi, lucunya Umar sepuasar itu gak emosi, santai. Sampun ya, orang matur kok sampun, sampai 3 kali disampun. Ternyata dengan ngalami. Apa lapor bojone. Terus Umar mendingan, wong itu digawe mintilain amat wong itu kok iku sing bingung. Mbok toto wis ra kena. Umar sekeras itu ternyata nangani bojo dibeng. Kowe nyangka Umar tegas ini keliru juga enggak. Sampun ya Umar, sampun ya Umar. Sampun piye Pak? Sampun. Sampai mawon. Kanjeng Nabi ki ngoten. Kanjeng Nabi masyhur tau turu masjid itu saulan gara-gara nenengan beku. Memang samu Nabi gak tau nang. Tau nenengan saulan. Seru di kowe. Kowe perang kira-kira. Enggak, jadi kira-kira gitu. Dia sok harmonis, ora tau gak. Kowe perang kira. Sing umum kira-kira. 1 hari gitu. Telu. Sunyi itu berapa? Sehari. 3 hari. 1 hari. 1 hari gitu. Tapi nah kalau nangan ora kroso. Goblok di dunia dhewe, bojo di dunia dhewe wis ora kroso. Gue niku. Eleng-eleng ya terus niku sing disebut napa? Sing disebut tadi Ibnu Hajar Al-Asqalani niku laghatul iman adalah bitas dikil akli. Akal itu menerima. Misalnya gini lagi. Lalu kenapa Allah itu bikin sesuatu itu buruk? Misalnya. Padahal Allah kan bisa bikin sesuatu itu baik semua. Misalnya. Kamu udah usah janggal, wes misalnya ke kepeksa janggal, wes nganggo akal. Misalnya ke gaya sumur, iso gak gaya logika sumur tanpa pencerahan? Gak iso kan, agar sumurnya gede yo, pencerahannya gede. Kalau limbah wong adus mesti jadi. Tapi pencerahan tetap najis. Tapi ke wani darani pencerahan ora gunane. Ra iso kan karena itu buangan limbah. Artinya nak Allah itu gawe khairihi wa syarrihi no apik ya kok Allah elek kok. Wes setidaknya kowe ndek contoh ya logikane ngono. Senajan to kowe ra iso nampa, pokoke logikane mergo anggere sumure gedhe ya peceren. Ya kowe iso gawe omah tanpa limbah buangan pinjam, iso gak? Gawe omah lek gak usah WC mari ambon-amboni, kowe iso. Iso gak? Jadi setidaknya itu ngerti, oh nak ngono elek apik digawe pangeran kabeh ono. Tapi sing elek tetep darane elek aja terus ngene kabeh gawane pangeran padha wae terus kabeh turu nang WC. Saraf to.
Kabeh apik terus kabeh mangan tinja, mergo kabeh apik. Ya ora iso ya sarep diobatno. Tapi kowe darane ora ono gunane tinja ya goblok wong kena nggo pupuk, paham ya? Lah iku jenenge akal. Setidaknya kita ngerti lah. Kenapa khairihi wa syarrihi? Meskipun rapati paham, wis lumayan lah pas coba ngaji iki lumayan kok. Lumayan enggak? Alhamdulillah harus paham. Ya tadi kan gak junggal janggal. Ngono wah ya sunah nabi ora karepe to ora nang di sunah. Tapi kok terus saya lah kurang ngongkon ya. Ya ora ngongkon wae ya ora nglarang wis pokoke biasa. Sing penting kula kepentingane situ. Wong gak janggal apa yang dilakukan para rasul para nabi. Pun niku kepentingan kula tentunya.